spesial kangge Amigo Messi di Taiwan. Kamar bulan Mas Joy Gunawan Bukutin. Orang ketinggalan kanggo sing duwe ganda aslo. Noki Mas Kang Udin. Wah, buah kidul. Kayak Kang Udin karo Noki Mas mangga bosen. Kaya Bunda Ayu karo Ayah Yo. Raden Jaya Manik, amin. Aduh kakak, sampean sing yakin. Kula sayang, kula gelem dikab. Rumah tangga ya arima, seorang bakal bahagia dunia sampai akhir. Dan
Kang Udin, Nok Eli.